Sen. Ini apa tadi lho? Cerigis, tak tangan ndasmu. Pangot iki apa kuwi? Iki peninggalan zaman dhisik pangot. Iki kena dienggo apa? Ya tenggok. Dienggo gawe tenggok iso dienggo nyunceki degan ya iso. Jajal kok turunan wong gawe tenggok. Lah, iki lagi ngirisi bawang. Bawang diasmu. Ya tutupnya nanti. Udah apa nyalo tutupe? Leh, Lah kok kemampul? lah piye to, Truk? Loh, hampir. Kemampul. Mampul. Iki ngopo iki man? Oh, celok. Kemampul Mas tutupnya. Iya. Kler iki. Tuh, tematan sih tuh. Nah, Hai. iki gandrul lho, Mas. Dia iki kan kan saya tak tahu ini mau nek jowo. Iya, kuwi. Iki dipangan kuwi wis. Kuwi Mau tak sedongan aku lho. Godhonge dipangan sapa? Pangan. Tuan ya, Mas ya. Heeh, Ini sih ya. boleh Mas.